Piye? Larah-larahe aku kok klebu pondok kuwi. Ceritane Polahku biyen iki setah nom kene tak ungguli, Mas. Lho hebat. kowe iki masuk Kula geng. nek sepeda motoran zaman kula niku posban. Wedok. Nalpot kula bedel. Heh. Suarane iki teng. Apa enek senapet posban kok suarane teng apa enek? Sing duwe motor ya aku wis sampean ta. Sampean. Lah iya kok ngeyel motor tak bedel kowe. Ya cuma bedel kenapa teh? Nalpot yang ketak gas teng. Dadi yang gas pindho yo teng teng. Nek bekas suwi Wis suwi teng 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 teng. Oh, wet suwi. Lagi melili no. Apa kowe? Des. Aku biyen cah nom-nom ketemu kowe wedi. lagi reng-reng kok Cah ngengah. nom-nom melilik. Pamane melilik ngene. Apa melili? Des. Waduh langsung sikat. Nggih lho. Lah niki lare Kula lho, Mak. Kula anu teng perapatan kae Heeh. nang daerah nggonku jenenge nek daerah Padangan. Padangan. Kuwi sepeda motor dijejeri GL. Rong tong. Bocah mblocet menawa ya mendem. Heh. Menawa mblocet truk. Numpak cah Anu diblayer-blayer. Oh, aku. Heeh. Awas Wih, kowe. tak sawulip koseh anu Kiwa. kiwo. Sisih kiwa. Kiwo. Rumat. Lho, kiwa kene lho, kiwae kene. Aku kene ae. Oh iya iya. Ora akeh wong. Iya iya. Tengen, he. Tengen. Tengen saka tengen. Wes. Ruwet. Tak belayer teng teng. Ah, ngono kuwi ora trimo. Ora trimo wong e. Nyolep meneh. Wah. Weh, jan aku Belayer neh, Dek. ora sabar. Heeh. Wi sing GL mau wi. Sing GL mau. Heeh. GL. Solep. Heeh. Gua tak ngarepi tikungan. Waduh. Akhire. Aku suwen ngaprok wedi. Tiba kowe semaput kowe paling. Ora apa-apa aku. Tabrak wit. Nabrak wit ya mesti emok no kowe. Aku langsung tangis sawet taterne. Waduh. Suarane piye? Wong tak tabrak wit bayem kok. Lho, sik. Apa lah? Bayeme iki dhisikne. Bayeme dhisikne ak sodok delok. Lah kene tikungan ya ora ora to mosok kondisikno bayem. Enek tikungan. Enek tikungan. Motor macet. Motor macet Mbok ya. selahne. Bocah ki loro ki mendek aku langsung tak pepet. Set. SIM surat aku ngono. Waduh. Lah apa-apa. Kowe dadi apa? Lah kaya polisi lalu lintas ate kok SIM. Wis to meneng ya, Pak. Iya wis. Aku SIM surat mana? Gak duwe. Dia merasa bersalah Bersalah wedi. Wah, kancane diceluk kabeh. Wah, iki lho dadak kono ki desane dekne. Bocah wah ki, Mas. Akeh Aku dhewean. Dhewe. Gak wedi kowe. Apa ngeroyok ki aku. Heh. Maju sisi, ora iso bareng. Lho kok bareng to aku. Kowe terus piye? Aku meneng ae, Mas. Wani tapi kowe jek wani kowe. Tak sementing ora mundur. Ora mundur. Meneng aku. Lah nyapa kok ora mundur? Semaput aku. Jotos sing cah aki yo. Ora kuwi semapute aja mok dudoh kuwi Semapute kendelmu kuwi lho ngarepmu lho. Tentu jane. Kendel jane. Dajal pamerne sapa ora? Heeh. Apa kowe? Arek apa? Apa sih kok sugone piantun kene? Hubungane Jare aku ngomong-ngomong jare kowe iso Rokiah. Ore Rocky busa wae. Sing kuwi lho sing maca-maca kuwi lho. Lah iya. Musabaqah tilawatil Quran. Oh, iso ta iki? Insyaallah. Sapa ora? Oh ya cah pondok ya. Iya. Lare pondok masih atau sirahe kaya kijing niku Cida para. cida masih nesunan. Ora lentik lho ora bareng nakal. Ora. Daerah santri ngene kiai ki alim ulama jemuk. Apa meneh Pak Camat karo Pak Kades. Gitu. Pondok ndi ae sing raneng Kediri. Lirboyo. Ploso ya kok ya situ-situ. Lirboyo iki Kediri. Tak biacok. Bimber-ber. Bimber-ber nih. Lah piye lho? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif tekah alif kasrah alif dhamma Kowe iki iso qiraah ora lho kowe iki. Ayat endi? Kowe iki tak pamerne lho qiraah Mas Komet Bojonegoro dagelan pondok
Bojonegoro nak mboten saged AIU dibacok ndase. Lah kok iso? Ilmu yang paling rendah namun bisa membawa orang semakin ke atas. Bacaan Iqra Alif petekah A, alif kasroh I, alif Alif domah domah U, diwaca AIU. artinya Aku iki urip. edan enek makna Enek makna. AIU artinya Aku iki urip. wong urip kudu golek Gendaan. alah cangkem Jadi, isine wong Nah, setuju ora pareng Omongan ada, omongan ada. wong ki mbaya ora pareng wong urip kudu golek kebajikan kudu Kebajikan. golek pahala Pahala. nandur kebaikan Nah, ngono lho, mulane aja nyempil Kendaan. AIU. engko lho bar mulih nang kene lho lho gumul akeh Lah kok kowe malah ajak-ajak wong kok iso menghibur warga masyarakat Menghibur. Oke. bisakah kamu nyanyi lagu-lagu yang nuansanya religi Oke. yaitu lagu-lagu Sokidah itu kan Oh, sidah. lagu lho Sokidah. arek ambai sithik kowe dumprang merang dundung Nah. ngedung Iki. Habibi Ah, iya siap. Bisa. Habibi la ilaha illallah. di rumahku malah. Pokoknya anu musik Arabian. musik Arabia titene ngene. Anggrene dengtang tang teketang dengtang teketang dengtang ki mesti wong krungu alah apa nyanyi lagi ngarang kae. Oh, ngono wis ketok. karena Kita musiknya lagi- padang pasir Padang pasir lagi dengtang kadang alah bisa kayak penyanyi lagu ngarang kae ketara kok kae. padang pasir Padang pasir. Tapi ada syarat iki menisan ikut kompak karena ini oh semuanya iya tolong kru, ya toh? mikrofonnya penyanyi tolong di Mikrofon. anu nanti kita sebagai backing soda ya Backing vokal. Backing soda. gurine lho Backing vokal. wis sing nyanyi ku aku karo presiden backing vokal Oke. Tolong Mas kuncinya Mas. kunci apa Apa? Anu F. Ya coba. kunci F F kunci apa ini atau bisa kan kunci F F. Oke, berapa Mas? Itu F Mas. Lagi ngerti gue ya. Oh, Kowe petak ngarani kok malah larung. kuncimu tuh arep nembang apa Lah inilah kelemahan saya. Aku iso nyanyi ra iso kunci ya. kudu isa Habibi Megawati Amin Rais Gus Dur Babar pisan. Lah iki apa lho? Habibi iki bahasa Arab artine kekasih kok disaut. lah kurang ngerti tak kira saut-sautan Makane to ngaji. lah aku muni piye karo sindan-sindan muni piye Aku nak bermuni Habibi semuanya ikut jeng jeng jeng. oh alah Oh, jeng jeng, jeng jeng Makanya Miknya, toh. miknya. Gak kulino Jeng, kaji. jeng loh. jeng ngono Jeng ya jeng jeng. Coba latihan. Mikir. Coba satu. Latihan. Jeng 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 bisa? jeng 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 Wah, Ya, ngono semono tadi lah. bareng. bareng Ya, ngomong. Yang tadi cek. jeng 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 Ning kuwi koko. Saya setelah Habibi lagi jeng jeng. iya yang Aja koko, aja ngawut. Habibi jeng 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 kemarilah jeng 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 datanglah padaku jeng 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 terus Tapi jaluk ya cari jeng jeng datanglah padaku ki ora gak usah ora usah Ora gak usah. usah gak usah Mondo. Gak usah. Ora salah tompo Lah. kita. nggih Oh. gak usah Ada kok mboten karo Nggih. lah pas. meruh datanglah padaku gak usah aduh maksudnya ki meneng oh menengo menengo Pak sedoyan menengo nggih datanglah padaku menengo Hei. iki lho nyapa iki lho nyapa lho iki nyapa
aku. Oh guyu delok ber. Kowe kene Lho dhek Maksudnya piye maksudnya? Maksudnya Gak kok- paham aku. maksudnya Terus ngene, Pak. Ngene pas anu ngono ya. heeh. Ya. Pak. Datanglah padaku datanglah padaku Nembaan lho bocah iki ya. Saya kok bedil kancane iki lho. lah kon meneng cep kaya meneng kok so Bocah, wis mbuh. Lah kowe iki dituruti lho, kowe iki dituruti lho. Wis sunan lho kowe iki Aja kae. kok nesu to. Sing kira-kira